kula badhe nyuwun izin. Loh, arep izin apa, Nak? Kula kepingin dalan ning omane Hayu, Bu. Hayu sing endi ya? Sing sak kelas karo kowe ta? Nggih, Bu. Hayu punika kanca kelas kula. Terus, kowe dalan arep ngopo? Sinau bareng apa mung dolan ae? Sinau bareng, Bu. Niki lho, awit wonten tugas kelompok. Alah, ngono ta. Aja ngapusi lho ya. Nggih, tenang, Bu. Kula boten ngapusi. Ange, hayu omae neng ndi sih, Nak? Aduh, Pak cedak. Cedak kok, Bu. Ning pinggiran sawah mriko lho. Wah, pemandangan ning kono mesti apik ya. Nggih, Bu. Kata wit-witan lan udara segar. Pemandanganipun ngremenake. Wah, pasti nenangke hati banget ya. Ya wis, hati-hati. Ojo lali ngabari yen wis tekan ya. Iki sangune. Nggih, Bu. Mesti kula kabari. Matur suwun nggih, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Nak. Love is